bagiannya sampean. Monggo. Kene-kene Kang Didi foto Adyapala. Leren dhisik karo ngingeti dalan sak kiring kanane mbok menawa nek warung ayu ning geneng ngono ya. Wiwit sepisan anakku wis kepancing nyawang esem mulungit pindho jeparing lumancem amrusa jejantung atiku ora kendhat anggonku nyawang sliramu nanging eman sliramu ora prasaja yen katoni wangi jebul mung lelejo iwas gagas rino wangi esok sore Piye? jebul kabeh mung abang-abang lambe Iyo. Ah, hey. Bakule mancing-mancing kaya bisa digendong bareng wis kadung pusing jebara bisa nyanding kopite wetan bubuk pira-pira rasusuk karepe bisa gato nyatane malah remuk. Ambekan dhisik. Nah yo, nah toh. Iya no pengen Iya loro. yo sabar. Pengen lagi mancing-mancing. Bakule mancing-mancing kaya bisa digendong bareng wis kadung pusing jempera bisa nyanding kopine wedah bubuk pira-pira rasusuk karepe bisa gathuk nyatane malah remuk. Ayo padahal kau bingung ya. Penting lah laku ya. Kok karo wong jebeh iki piye to jane? Diomongin buta nak bisa bidek ya iki. Maka Nimas bakul warung ayu aku cuwa ketiwasan gonku nyimpen rasa tresno tak rewangi saben dina mara senja sare isih lakan jabul wis kromo ya wis ben ora gosong lalik. Bakule kopi ning ndi to iki? Oh iki bakule ya Mas ya. Iya. Azu ya Mas. Iya. Yuk. wiwit sepisanan aku wis kepancing Anak tukang mancing kok kula niki to. nyawang esem mulungit pindho jeparing lumancem amrusa jejantung atiku ora kendhat anggonku mikir sliramu nanging eman sliramu ora prasaja gagas rino wangi esok sore jebul kabeh mung abang-abang lambe Wis. Seta. Bakule mancing-mancing kaya bisa digendeng
kadang pusing jebera iso nyanding ngopi tewe dang bubuk piro-piro rasuso bareng wis kadung-kadung nyatane malah Pisan apa pindho? yo pindho no Mas. Tenane. Aku kena pisan goreng. Goreng. Nyom. Bakule mancing-mancing kaya bisa digendong bareng wis kadung naksir jebel rapi soyanding ngopine wedan bubuk piro-piro rasuso bareng wis kadung-kadung nyatane malah rempong. Pas metu 358. Metune wis metu 35 ne. Iya lah karek tombo kok ya. Wis angen-angen tok ki karekan. Kandhani kok. Lanjut, Pak. Nimas warok bakul Ene wong serimpet mbok terusno ae. Ngono ki tulung ngono. Sik ta, Cah. Iki yo ngono bacot. Ora ngerti kredane buta kowe tak samar sandung tak kiper kok ora wae buat. Ene wong sandung kaya jongkone. Tulung ngono, tulung ngono lho. Ambil napas dulu, Pak. Alam sik. Lepaskan. Ambekan dhisik. Hah, Nimas bakul warung ayu aku juwo ayo. ketiwasan gonku nyimpen rasa tresno tak rewangi saben dina mara sonjo jebul celak kanjen wis Iki lagu iki sakjane ya. Iya. Judulnya lagu Kapusan. Ngono ya. Kapusan Warung Ayu. Iya, jane tulisane lujude warung ayu bener Dalang Pur nyiptakno niki. Kapusan, Terima Kapusan kasih lho. Warung Ayu. Pur, Pak Dalang Pur saiki ning ndi? Saiki bakul sate ning tamanmu, Mas. Sok ben kita bareng-bareng ndokono bayar. Ya, balik kene Pak dewe-dewe. Pur bakul sate. Iya. Aduh. Jaya pripun, Pak E? Ah, Cek, Lek. Pak Bayan nang ini. Itu Mbak Bayan. mantan. boten Oh, Boten. mantan. Duh, Wis, mantan. nak gak gelem pacare wis. Nggih, Pacare. rodok munggah nek. ganti si nyanyi Dolok. Lah nggih kan.